Nah di Cil, aku sik repot iki lho. Ganggu to Cil, sik repot iki lho. Sampean barang iki lho. Penggawean apa? Soalnya gur buka tutup menu. Apa to Cil? Pacaran lho bunyi ngopo? Alah paduke nendak kaya lho. Dasar kaum jomblo. Sini. Kancil kok mbok tuturi, kok malah bandil. Ini lho Mas. Ora selawase ngene iki. Sampeyan saiki ora krasa esuk. Wis omah-omahan ketun. Mergo masa mudamu tok buat sia-sia. Lah ngomong apa itu lagi sampai kunci lho kan. Sampean barang kuwi gaweane turu. Tapi cita-citane pengen duwe bojo spek bidadari. Tocil, kamu arep ngejangan di Aku arep ngumpulke layangan. Lah ora udan. Hujan mas air. Dan martil kena ngutuk mbasmu. Arep ngumpulke layangan. Jangan lupa like, komen, subscribe ya guys.